Sidam sekaring bawana langgeng. Titaulun ger Kunti Tari Brata aja kaget. Kula ingkang praton ini. Sarawa Paduka Pandya Petari ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mugi konjuta Tari. Iya. Banget panari maulud dene kita ngaturake pangabekti pudya pangesta wulun bae tumuju tanpa ana nini. Kampun diparing pangestu Paduka saengga simat pariping. Kunti Tari Brata marmane jeneng ulun merpeki anggonira. Teteki Brata nemadyan ing alas dandang manguriki yektine kula namung kepengin kuwi apa kang dadi darunane nganti sira rewangi tarak Brata gagangake. Mulai gamaturon ini kawula nuwun inggih Wang Petari waleh-waleh menapa milanipun ngantos kula rencangi tarak Brata wonten trenging Wanasetra gandha mayit menika estining manah kula namung badhe ngupati pangruwatan rehning anak kula Pandhawa 5 menika kenging kawastanan satriya ingkang nandhang Sukerta. Nama muka menawi gesangipun namung tansah kakubel raos prihatin muka sang ruwatan milari saking menika Wang Petari estimaken maton saged angluari panandhangipun anak Wang Petari ingkang dadipun seranane ora ana liya dina iki aku ragil Sadewa pasrahna kawan jeneng ulun bakat kanggo srana miradati ya kuwi Pandhawa liyane supaya luwar saka penandhang nyeramakaken anak kula pun Sadewa paripaksa kula wurungaken kemawon anggen kula badhe ngupati srana luwaring sukertanipun anak kula Pandhawa menawi tetela kedah mawi srana tumbal wadal anak kula pun wuragin pedah menapa dene kula ngupadosaken kamulyaning Pandhawa menawi Pandhawa mboten jangkep. Kunti Tari Brata wonten dawuh ora susah mikirake bab perkara anakmu Wuragi Sadewa. Sebab nadyan to kuwi anakmu kuwi anak pengaranaran. Mulane dene iki wis lilakno wae tak nggone srana kanggo ngluwari punagine anakmu Pandhawa liyane langkung prayogi kula wurungaken kemawon Wang Petari. Soroting pandam sumula amadangi jroning pasarenyan ngenani watu nurmurmu kalingan ngrangan sang yamanah engkong sumungkem guling sang kapo elon wusira baboyayi maneman piratentik brantoyayi ulun tadah runte ulun tadah runte Jem kalika wonten timbalan kang adawuh Mang Betari. Nah tobat. Pangune Kunti kaya ngawalake yen to nganggo tumbal anake Wuragil ya kuwi Sadewa. Aja wedi kangelan. Giri godanen Kunti supaya aja nganti kelingan kelawan anak-anake
mangsa bodho inggih cekap wonten kula Wang Bathari. Lolos saking papan Sang Dewi Kunti Taribrata dupi midhanget pangandikanira Wang Bathari Permuni kedah mawi srana tumbal Raden Sadewa putra Ragile mandhek mangu tiyasira Sang Dewi denira mrihatosaken panandhangira ingkang putra sagung para Pandhawa jroning mangu raos sing penggalih sami sakala nylorot saking Dirgantara Jem Kalika sumusup marang angganira Dewi Kunti Taribrata temah ical penggalira Sang Dewi tak rasa kaya bener pangantikaning Wang Bathari Permuni Jerbasuki mawa piya kelakoning Panjangka kudu mawa pangurbanan anak kungkir para Pandhawa puniku wis santo keterangan ingkang kumathok anak kungkir para Pandhawa tatkala narapa Koko Prabu
Koko Prabu Dwarawati keparenga paduka njeng Koko Prabu paring pepajar dumateng ingkang rayi para Pandhawa sambetan kalayan Kanjeng Ibu Dewi Kunti Taribrata ingkang dinten menika manekung manungku puja nenuwun dumateng Gusti wonten madyaning wana setra Gandamayit. Koko Prabu dene gawok ing manah kula menapa tenging dados gegayuhanipun Kanjeng Ibu ing atasipun Kanjeng Ibu menika sampun lalu yuswa. Dadi samiyaji menawi saking pemanggih kula beja kemayangan para Pandhawa menika darbi ibu kados panjenenganipun Kanjeng Bibi Kunti Taribrata ingkang tansah migatosaken dumateng panandhanging para putra dipun penggalih. Wiwit Pandhawa menika maksih timur ngantos dumugining dewasa. Katula-tula panandhanging Pandhawa nanging nyatanipun Kanjeng Bibi Kunti tansah tutwuntat paring panglipur paring pangimur-imur nedahaken margining kautamen ngantos dipun rencangi manjing wonten lebeting wana boten metang pringga bayaning margi ing cipta namung tansah nenuwun dumateng purbaning Gusti supados para Pandhawa manggih mulya basuki. Duh jadi kula kiteni jagat menika mboten jangkep kalih kejawi namung Kanjeng Bibi Kunti milanipun Yayi mboten perlu paduka Yayi samiyaji menggalihaken ingkang awrat malah monggo dipun sengkuyung menapa ing dados panjangkanipun Kanjeng Bibi Kunti. Wah Kresna kakangku piye Werkudara wis cetha gayuhane Prabu Kunti wis meleh rasane atiku. Pokok nyatane ora apa sing dijaga kepiye mongko anak-anake padha ora mudeng ora ngerti yen nganti eneng apa-apa ora ulung anak-anake sing dadi parang tutuwan. Inggih Kanjeng Koko Prabu estrining manah estunipun mutawatosi menawi Kanjeng Ibu menika tarak brata mongko panjenenganipun kadherekaken para putra boten kersa. Koko Prabu menawi ngantos wonten menapa-menapa kados pundi Koko Prabu? Yayi Arjuna, wis to percaya marang pangwasaning Gusti. Digedhongana dikuncenana yen pancen pestine Kanjeng Bibi Kunti. Kuwi kudu sedana madyaning alas ora kurang jalaran. Yen to nemu ya ora kurang merga. Mekaten Koko Prabu. Iya Yayi. Nian seswa matur marang risang Mahayogi Sang Wipra Kadiparan. Sang Wipra Kadiparan kang kumelaran ing bumi Kanjeng Ibu Sarawa Paduka ngaturaken sumungkening pangabekti kula mugi konjupa Kanjeng Ibu. Ya ngkir pambayun pangabektimu wis tak tampa. Bibi, pangabekti kula katur Bibi. Ya ngkir kaki Kresna. Bu Kunti sembahku tampanana. Ya panenggak. Pangabektimu wis tak tampa wong Jarot. Pangabekti kula katur Ibu. Arjuna ya tak tampa pangabektimu. Ibu, pangabekti kula katur. Inggih Kanjeng Ibu, pangabekti kula katur. Ya ngkir kembar kemanikan dadi akil gobungah rasaning atiku. Puntadewa wonten dawuh Kanjeng Ibu. Sejatinipun Ibu santuk pangsiting dewa apa to sababe nggon utarak brata iki. Ora ana liya
pun ibu mung menggalihake penandanging Pandhawa sabab ngertiya Pandhawa lima iku mau klebu sukertaning jagat mula ra jeneng mokayen ta uripmu kebak ing penandang tansah disikara dening liyan nadyan to sedulur wae nganti tega lawan Pandhawa jebul Pandhawa iku mau darbe cacat Sukerta Pandhawa 5 kuwi mau dadi sukertaning jagat luwaring panandang inggih ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa upami lajeng serananipun menapa Kanjeng Ibu seranane ora ana maneh kejaba mung kadang nguragil Sedewa dina iki bakal tak jaluk Sedewa bakal tak nggo srana bakal tak nggo tumbal tak nggo wadal ya kuwi nyelametake para Pandhawa nggih wenas dening Rudira kawang wang gegono bang sumirah Kuntadewa wonten dawuh Kanjeng Ibu wis to nggirjuna iki manto kawan pun Ibu Sedewa wonten timbalan kang dawuh kepriye nggir Sedewa yen to pancen kuwi bakal tanggo srana bocah bagus Dewa wonten dawuh Kanjeng Ibu kepriye yen to pancen jeneng sira kulub dina iki bakal tanggo srana tanggo tumbal nyelametake kadang Pandhawa liyane aduh Kanjeng Ibu menawi to kedah mekaten kula namung ngestakaken dawuh kula mboten badhe kawratan jer sedaya pejah menika mboten perlu dipun watosaken jalaran pejah menika wajib menawi to pejah kula menika kangge srana mulyanipun kadang-kadang kula para Pandhawa duh Ibu sumangga kula namung ndederek keparing paduka Kanjeng Ibu idep-idep kula malsih dumateng paduka Kanjeng Ibu Dewi Kunti Paribrata anggen paduka gula wentah dumateng kula kekalih ing antawisipun Kang Mas Nang kula dalasan kula Mila Kanjeng Ibu boten perlu menggalihaken dene kadang-kadang kula sepuh ingkang wigatos ingkang lampahi menika kula. Kula sampun pasrah wonten kersa paduka Kanjeng Ibu. Yen to pancen mengkono-kono ayo nderek karo aku nggih. Dharma putra nyang danan jaya kumaturing raka Narendra Harimurti Sawatma madya wasananira Duh Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu mboten nyono menawi Kanjeng Ibu Darbe sedya ingkang kados mekaten kok benten kelawan padatan. Inggih Yayi ketingalipun kok boten lomba. Namung Yayi Prabu katur sumeni sawetawis. Sampun ngantos Yayi Prabu ngruntuhaken waspa tibeng Bantala. Mindak ngringkihaken penggalih Yayi. Mekaten kok Prabu. Inggih. Suami Yayi, weteng prayogi kula aturi meningaken ciptanipun menepaken raosipun. Ingkang raka badhe tumut cawe-cawe Yayi.
Sancut kumerga tumanjing samudra Trayadreng wiraganya banyu sumaput wenten makanggani sumingep nampeki miget jangga kang wari wah babu pundi apa Werkudara Sedewan bocah nyandi dina iki bakal tak pasrahke kan Wang Satari Permuni yen ngono kowe tega karo patine anakmu ragil najan mengkono bakal tanggo srana mulyaning para Pandhawa liyane aku ora butuh mulya aku ora butuh wibawa aku ora edan karo kamulyan yen pancen aku iki kepengin golek kamulyan ora susah mbokku takon kedarang-darang ibuku takon lenggah sing kepenak aku sorohamu ora tak pintes tak pateni mati kabeh aku entuk kamulyan ning apa gunane yen kudu nganggo ngurbanke wong liya apa meneh Sedewa kuwi adhiku Werkudara apa arep pati kaya apa Sedewa wis gelem tak nggo srana keneng apa kon dadak kowe melu cawe-cawe kowe rasah maido kelawan Ibu Mayu Sedewa ora susah kowe melu kelawan rembuke Kang Mas Werkudara nggih monggo Kanjeng